Simbok Rebi piyambakipun nuwun dhateng ngasanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi wayahipun ingkang namipun Nak Diki anggenipun nyalon TNI menawi saged berhasil utawi lolos menawi baritan badhe caritan wonten Sendang Lampok badhe ngedingaken estu Nak Diki nika panuwunipun Mbok Rebi pun kabulaken. Piyambakipun sakniki sampun ngabdi minangka Tentara Nasional Indonesia. Alhamdulillahirabbil alamin. Ing salebetipun minangkani kersanipun Ibu Paijem Bapak Rubikan ingkang mapan wonten ing Kalimantan. Piyambakipun nuwun dhateng ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi momong putra wayah diparingi keselamatan lancar angin padi sandang kelawan tedo lan anggenipun nyambut damel wonten sadingah papan dipun paringi keselamatan sedayanipun wonten acara baritan badhe ngedingaken estu panjenenganipun Bapak Rubikan Ibu Paijem sedaya pun paringi sihat wilujeng lancar rezekinipun. Ing salesipun minangkani kersanipun Bapak Nuryo Pambudi piyambakipun nuwun dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala mugi pun duduk among tanen ingkang Rajakaya diparingi nirbala lancar anggenipun padi sandang kelawan tedo sedaya keluarga dipun paringi keselamatan wilujeng ngantos sak lajeng-lajengipun. Nika wonten acara baritan badhe ngedingaken niki piantun petigawa wau saha Rebi Ibu Paijem, Pak Nuryo, bundutanipun Goyang Semarang. Sumangga Pak Nuryo. Dibantu Pak Nur. Atanduk ora Pak Duku Kradenan Pak Adi Surato monggo pinarak mriki Pak. Men tetep rumah tanggane kok mamanduk mantuk. Nek iki ta. Mriki. Niki salajengipun minangkani kersanipun Simbah Tunem. Saniki nembe sakit mugi-mugi kal waras kados wingi. Restu menapa kados paring saking Simbah Tunem.
mugi-mugi sedaya tansah dipun ijabah Allah Subhanahu wa taala. Piyambakipun saged pulih waras kados winyune tutuk kangipun momong para putra wayah. Amin. Niki tuntutanipun Sri Uning. Sumangga. Laras sugeng pamreksani salajengipun spesial kagem adik-adik ingkang rias Mbak Yati CS. Mugi kepareng mandhap mangke beksan sesarengan kalian Jogja. Niki piyambakipun nuwun dhateng Gusti Ing Maha Kuwasa mugi-mugi diparingi sehat, lancar rezekine, laris anggenipun rias.